Cek cek. Memang tradisi di sini niku memang audiennya menek-menek ngoten nggih. Kula rada syok asline. Biasa. Biasa mawon. Tapi nek jenengan juau seperti itu apa bisa melihat diriku? Saupil. Kon maju sithik, kon maju sithik. Nggih. Jadi tema pengajian kali ini kali ngintip-ngintip ngoten nggih? Nggih. Nggih biasa mawon nggih. Nggih, kaya gak tau ndelok wong ayu wae. Biasa ngono lho. Atas denger kula? Hah? Gak denger? Hah? Nek ngeten. Denger napa mboten? Mboten napa-napa kali menerka-nerka ngoten nggih? Sebelah mriko denger kula. Nggih, mboten napa-napa, gak apa-apa. Jane medane rada unik. Yang terpenting semangatnya awak dhewe mboten kirang, ngoten nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sedaya jawab salami kula kelawan semangat. Di sini musim panas apa musim hujan? Hah? Oh, di sini musim hujan. Mugi-mugi sedaya diparingi sehat terus awake. Sedaya jawab salami kula kelawan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasuqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyil adim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati, serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, dan yang paling kula hormati ibu-ibu yang gembrot-gembrot. Minta tolong kalau merasa dirimu gembrot mboten usah berdiri, karena kasihan yang belakang mbok tu ibokongmu. Nggih, monggo cari tempat yang enak, lenggah sing penak. Monggo. Mboten usah nyuwun kursi. Nah, lenggah to, ayo lenggah sik. Nah, nek lenggah lagi kula lanjut, monggo. Ora usah keplok-keplok.
Bapak Ibu sekalian, nanti kalau misalkan saya lanjutkan tidak usah kaget kalau ternyata saya ngomongnya agak teriak-teriak nggih. Karena ini pengajiannya rada unik. Saya di sini dan kau di sana. Mboten apa-apa, yang penting tidak mengurangi semangat kita, giroh semangat kita untuk beribadah ngaji bareng-bareng. Ngoten nggih? Nah, monggo lenggah rumiyin. Nggih, nek pengen dilanjut lenggah dhisik. Jenengan tahu nggak ada hewan yang suka gelandotan di kebun binatang itu loh? Namanya apa? Kalau di sini namanya apa? Hah? Ketek. Beda sampai ketek ini bedanya apa? Oh, sami nggih. Sami-sami nggak kelambi hijone nggih. Monggo sudah duduk semuanya? Dereng, ayo monggo lungguh. Nah, ngoten nggih. Dadi ben gak persis sampai ketek nemen-nemen ngoten lho. Sampun nggih? Atas sudah? Sudah kondusif belum? Nggih, monggo lenggah rumiyin Ibu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pertama yang paling utama, alhamdulillah kula jenengan saged kepanggih, insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Barang siapa yang bersyukur maka akan Allah tambah nikmatnya. Barang siapa yang kufur maka akan Allah ambil nikmatnya. La in syakartum la azidannakum. Halo. Meskipun engkau jauh nyauto nggih. La in syakartum la azidanna. Nah, wong kari muni kum ae lho. Wala in kafartum inna adabi lasyadid. Maka barang siapa yang bersyukur maka akan Allah tambah nikmatnya. Maka alhamdulillah kula jenengan niki saged kepanggih insyaallah dalam keadaan sehat. Walaupun kula yakin pasti ada satu atau dua sing asline awake lara tapi saking kepengine ngerti kula meksa budal. Nggih napa mboten? Wonten apa mboten? Sing meksa budal muga-muga kula dongakno ndang sehat penyakitin ndang ilang. Amin Allahumma amin. Shalawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Beliau adalah manusia yang patut dicontoh, manusia yang paling berpengaruh di dunia, tokoh yang patut kita contoh dibanding tokoh-tokoh yang lain. Beliau adalah satu-satunya panutan kita semua. Maka kalau buka acara niki dengan wawasan sholawat, semuanya tumut kelawan hikmat nggih. Biasanya khusus sholawat niki kula tidak usah ditabui. Tabui itu apa? Ditabui. Wis pokoke kuwi lah. Nah, mangke untuk lagu-lagu yang selanjutnya mangke kula saged diiringi, tapi khusus untuk sholawat ini biarlah cuman ada dua suara, suaraku dan suarane jamaah. Ngaten nggih? Nggih, mugi-mugi sedaya barokah sholawat diparingi rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo.
ومن هم ومنهم ما بأهل البدر يا الله. Monggo. Alhamdulillah, insyaallah mugi-mugi barokah sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Amin Allahumma. Kula sampai kesupen segenap tamu undangan, tokoh masyarakat ingkang tumut hadir temeriki, ingkang kula hormati Bapak Camat Kalijang. Cobi macane pripun? Aja misuwi aku. Coba sing lebih halus pripun? Oh, berarti pancene ngoten namine nggih. Berarti yang membedakan cuman cara bacanya saja, ngoten nggih? Pokoknya gak kalih muring-muring. Berarti namine Camat Kalijang. Kali? Astagfirullahaladzim. Ingkang kula hormati Bapak Camat Kaliangkrek. Ingkang kula hormati Kapolsek Kaliangkrek. Ora usah ya. Ingkang kula hormati dan Ramil Kaliangkrek. Biasane kula nek oh niki napa nek sing ijo-ijo iki apa sih? Hah? Pemuda. Oh, pemudane mriki. Lah kok mbah-mbah ngono. Biasane kula nek nama penghormatan niku biasane kula nyuwun asmone ben mesisan kula kenalan. Temriki ternyata mboten wonten asmone. Dadi berarti kenalan ambek awakmu. Mboten wonten asmane berarti kula waca mawon ngoten nggih. Niki Bapak Camat hadir mboten? Ah nggih. Bapak Kapolsek hadir? Ah nggih, sik nggih kula absen riyen nggih. Kang kula hormati Bapak Kepala Desa Temanggung, Kepala Desa Adipuro, Kepala Desa Sukomakmur, Bapak Kiai Fathur Rahman, Bapak Kiai Masruhan Habibi, ingkang kula hormati sesepuh dusun Buruh, betul. Ingkang kula hormati Kepala Dusun Butuh. Ingkang kula hormati segenap tokoh agama Dusun Butuh. Ingkang kula hormati segenap tokoh masyarakat Dusun Butuh. Ingkang kula hormati segenap Ketua Nahdlatul Ulama Ranting Butuh kalian banomnya. Ingkang kula hormati ketua dan seluruh anggota Karang Taruna LPP. Ingkang kula hormati segenap tokoh agama, warga masyarakat ingkang tumut hadir temeriki, dan tak lupa niki grupnya namine napa? Kasimah. Oh, resik enom-enom iki masyaallah. Pantesan raimu kerasan nang kono. Bojo kula kabeh jare. Bapak Ibu sekalian, niki kan kondisine jenengan jauh. Kula niki asli Surabaya. Basane wong Surabaya niku nggih rada Boten kasar. Surabaya niku nggih. Yes, anggaplah kasar lah nggih. Wis basane kasar, niki kondisinya jenengan dan diriku jauh. Jadi misalkan wonten bahasa sing kok ternyata kula rada kasar atau koyok nyentak, itu asline kula mboten nyentak. Niku asline kula nyeneni. Mboten nggih? Mugi-mugi sedaya tetap semangat sedaya kabeh. Amin.
Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, kula niki asline seneng, bahagia ningali jenengan karena apa? Walaupun kondisine berliku-liku, ana sing lungguh ning kene, ning kono, kondisine berliku-liku tapi jenengan semangatnya luar biasa. Kira-kira jenengan iki dusel-duselan koyok ngono, menek-menek koyok ngono, niku niate ngaji apa niat nyawang kula? Sing niate nyawang mulai detik ini niate diganti. Halo. Niate diganti pripun? Niat ngaji golek ilmune Gusti. Masih kok ilmune saithik niki luwih apik nek jenengan oleh ilmu saithik tapi diamal. Oh, nek temen iki basane ke. Nek Surabaya no. Diamal. Lho gak apa-apa, jenengan ojo melu-melu Surabaya. Kula mek ngomong tok nek Surabaya niku no, nek temen iki ke, ojo lali diamal ke. Amala oh diamala temenan ta? Nggih temen iki ngoten. Ojo lali diamala ngoten. Ojo di ngono ngoten. Masya Allah, ya dengan bahasa yang berbeda ternyata kita tetap bersilaturahmi. Bu, bayangkan saja jenengan di suatu desa tidak ada yang namanya perkumpulan, tidak ada yang namanya kumpul-kumpul dalam kebaikan. Suatu desa itu tidak akan terjalin silaturahim yang bagus. Makanya nek ono desa, gak ono kumpul-kumpul, gak ono ngumpul dalam hal kebaikan, niku biasane wargane kurang guyub. Niku biasane wargane kurang makmur. Makanya jenengan bersyukur nek ono kumpul-kumpul koyok ngene jenengan semangat. Insya Allah wargane mriki makmur-makmur kabeh. Napa malih niki acarane tasyakuran nggih. Pengajian akbar dalam rangka tasyakuran dusun Buro. Ya wis seru aku. Nggih. Jadi niki dalam rangka tasyakuran mugi-mugi desane semakin makmur. Mugi-mugi desane tambah rame semangate, tambah rame acarane, tambah rame jenengan guyub rukun oleh ngadakno kebaikan. Ngaten nggih Bu nggih? Sekarang tahun berapa? Tahun 2023. Akhir 2023 yang mau berganti ke 2024. Bu, zaman boleh berganti tapi iman tidak boleh mati. Kula baleni malih, zaman boleh berganti tapi iman tidak boleh mati. Ayo kari ngomong mati ayo males. Ayo. Iki lak mesti mati kabeh to nggih? Nggih, apa maneh lemu-lemu iku tambah cepet matine iku. Ayo, zaman boleh berganti tapi iman tidak boleh. Karena apa? Iman itu adalah pondasi seseorang dalam melakukan sesuatu. Nek tiang niki imane api, kula angsal nyuwun tolong kursine digeser mriki mboten. Manja-manja. Sapa muni? Kene. Sapa muni manja kene-kene? Solikin lagi paling. Solikin kaume. Nah, ngeten nggih. Nah. Niko Pak Solikin. Pun di Pak Solikin. Pak, mboten solikin jenengan nggih. Ngene kan eco nggih. Ibu ngarep mriki ndredeg ya. Zaman boleh berganti tapi iman tidak boleh mati. Karena apa? Bapak Ibu sekalian, sakniki niku macem-macem godaane. Aliran-aliran sing gak jelas niku
Makane jenengan niki kudu ngopeni imane diopeni. Tahu basa openi? Openi itu dirawat. Imane kudu dirawat karena apa? Iman itu kadang naik, kadang turun. Nggih memang menungso wajar, kadang naik, kadang turun. Carane pripun? Carane ben imane niki diopeni terus. Ketika turun awak dhewe eling karo Gusti Allah. Jadi ngoten niku masalah hakikat. Jadi di dalam Islam itu ada istilah syariat, ada istilah hakikat. Napa Bu? Istilah syariat kali istilah hakikat. Nyaut nggih? Mriko kepireng kula to? Nah, nek kepireng nyaut. Jenengan nek ngeten kepireng napa kudu ngeten? Ngeten. Napa ngeten mawon kepireng? Oh, mboten. Nggih pon, mboten apa-apa. Nggih. Nggih awakmu ijo-ijo gak peka ta? Pun, ampun, niki nek angkat-angkat tugasnya wong lanang-lanang. Pun mriki mawon, mriki. Lah aku kok mbok jejeli bokongmu. Jangan dianggurin. Nggih, nggih. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Matur suwun. Ajane to mriki niku nek ngomong kudu ngegas ngoten nggih. Nggih. Oh, mergo jenenge desane kali. Pancen ngomongnya kudu ngegas. Biasa ngoten lho, coba tenang, rileks, ngomong iku sing tenang. Ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Mungkin asli ini ibu-ibunya gak ngegas karena kan yang deket panggung kan wong gak jelas iki. Jadi koyoknya kok ngegas terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kembali fokus lagi nggih. Jadi guyon nggih guyon tapi nek wayahe serius nggih tetep kudu serius. Jadi sekarang itu aliran itu macam-macam banyak luar biasa. Nek awak dhewe gak nguatne imane, nek awak dhewe kok gak kokoh imane, awak dhewe iso kegawa. Kula ceritani, jadi ada aliran itu ada namanya aliran fitrah. Aliran fitrah itu bagaimana? Aliran fitrah itu yang dimana diajarkan kalau ketika kita sholat, ketika kita beribadah itu pada dasarnya kembali kepada Allah. Kita dilahirkan dalam keadaan fitrah, tidak membawa apa-apa, suci. Jadi fitrah itu artinya, halo nyauto bro, ayo. Fitrah itu artinya suci. Ketika kita lahir tidak membawa apa-apa, mereka beranggapan bahwa ketika kita kembali, ketika kita sholat, tidak boleh ada barang dunia yang menempel di tubuh kita. Alias mudhoh. Alias mudhoh, pakai bot. Temriki bosone napa? Belajit. Napa? Belajit. Belajit apa belajit? Iya, belajit. Belajit wis. Apa sih? Nggih, wis pokoke belajit lah nggih. Nggih. Jadi mereka beranggapan ketika kita sholat itu juga kembali. Makanya awak dhewe ojo sampai katutan aliran-aliran kados ngoten. Tapi kalau dipikir secara rasional, masuk akal. Lahir dalam keadaan suci, sholat kembali kepada Allah juga dalam keadaan suci tanpa ada barang dunia sedikit pun. Masuk akal, nek dipikir secara rasional. Tapi bayangno wong kali angkrek jamaah gak ono sing kelambenan. Apa gak bahaya? Gak, astagfirullah. Ayo aku serius iki. Makanya berbahaya, sesuatu itu tidak bisa ditelan secara mentah. Harus ada yang namanya
pripun nggih? Sampeyan kok moto aku gak mari-mari ya? Sangu turu. Lungguh lah. Aku harap kau tetap mereken diriku walaupun diriku duduk ya. Jadi jangan umek sendiri ya. Banyak aliran-aliran yang gak jelas. Makanya awak dewe kudu hati-hati. Wonten lagi aliran itu anggaplah itu aliran namanya sembarang lah. Jadi tegene aliran itu ketika kita sholat, mereka meyakini bahwa ketika sholat itu harus pakai bahasa sehari-hari. Apa sih kok ya? Kita harus pakai bahasa sehari-hari. Bahasa sehari-hari jadi misalnya awak dewe orang Indonesia ketika sholat itu ya pakai bahasa sehari-hari. Allah maha besar. Ngoten. Nek awak dewe wong Jawa, Allah gede lho rek. Nah iku Surabaya. Jawa Surabaya. Nek iki basane wong Kaliangkre, Allah. Apa? Gedem? Pancen basane beda-beda ngoten ta? Nggih. Oh memang bahasanya jenengan dan bahasaku itu beda. Oh, lah terus tapi paham lah nggih? Apa tadi gedem? Nek gede banget apa gede banget? Gembo? Bu, ayo ta aku dibujui ya. Napa? Nek gede banget gembo. Berarti Allah gembo. Enggak, jadi itu maksudnya itu bahasanya kita pakai bahasa sehari-hari alirane. Karena apa? Mereka beranggapan, kiai ini beranggapan, aku kalau pakai bahasa sehari-hari, aku lebih bisa berdialog dengan Allah karena aku pakai bahasa sehari-hari. Nek coro akal, masuk akal. Nek coro rasional, yo masuk akal. Oh iya, kan kita bisa berdialog dengan bahasa sendiri. Allah kan paham segala bahasa. Nggih, tapi tidak tepat seperti yang dianjurkan oleh ajarane Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi ngengken kula jenengan damel Allahu Akbar. Nggih damel Allahu Akbar. Ojo ate di arte-artekno apa maneh gembol-gembol iku mau. Makanya kudu hati. Banyak sekali aliran-aliran sing gak jelas. Ono maneh aliran nyun sewu. Dadi kula nggih lagi ngerti sing niki sing terakhir. Ternyata ono aliran yang dimana ketika kita beribadah, ketika kita sholat, itu tidak perlu bacaan-bacaan yang seperti dianjurkan Kanjeng Nabi. Ketika kita sholat, kita minta apa yang kita inginkan. Jadi ketika kita sholat, Allahu Akbar, ya Allah kalau pengen soge, ya Allah sing diwaca ngoten. Karena apa? Mereka beranggapan bertemu dengan Allah boleh minta segala hal. Boleh, tapi halo, paham? Paham. Sing nyaut kula tak dukakno rezekine akeh. Utange lunas. Sing amine banter utange tambah akeh. Koyok masalah rizki, itu sebenarnya masalah hakikat Bu. Kalau di dalam Islam itu ada dua istilah, namanya istilah syariat dan istilah hakikat. Ibarat kata jenengan kepengen soge, kerja itu syariat. Ilmu dan alat yang digunakan untuk mencapai sesuatu, itu namanya syariat. Halo? Itu namanya syariat. Jenengan kerja, itu syariat. Nek kepengen sogeh nggih, kerja. Itu namanya syariat. Soal hasil, uangnya itu namanya hakikat. Nek duit iku jenenge hakikat. Sing ngatur niku Gusti Allah. Kaya ibarat kata ngeten, hakikat iku wis pokoke awak dhewe percaya kali Gusti Allah, wis apa lah. Wis pokoke iku urusane Allah. Sing penting awak dhewe iki kerja, sing penting aku wis berusaha, soal hasil niku urusane Gusti Allah. Aja nyepelehno masalah hakikat. Perbedaan pandangan orang syariat dan hakikat
itu bedanya seperti ini. Kalau orang syariat ketika melihat sesuatu itu ya wes pokoknya ndelok ae. Ana wong kok sogeh, wih sogene wis. Ana omah kok apik, wih apike, ya begitu. Itu orang biasa. Kalau orang hakikat delok napa mawon niku eling Gusti Allah. Delok omah kok apik, ya Allah ana omah cek apike. Oh iku rezeki saka Gusti Allah. Delok wong wedok kok wayu. Mboten alhamdulillah. Maksudnya niku eling Gusti Allah. Jadi nggih ketika melihat sesuatu yang indah kabeh eling Gusti Allah. Niku uang sing hakikat. Pandangan orang yang hakikat. Pun kula ceritani mawon ngeten. Jenengan timbangane abot mikir aduh iki apa ya? Syariat hakikat. Sawangane koyo mantuk-mantuk tapi ternyata mek nyawang rai kula tok. Ngeten. Ada 7 orang pemuda. 7 orang pemuda Islam. Ini dia hidup di mana zaman rajanya itu bukan muslim. Jadi nek ana wong muslim niku disiksa kali rajane. Lah 7 orang ini itu pemeluk agama Islam. Ketika dia ketahuan memeluk agama Islam, rajane moring-moring luar biasa. Hei kamu 7 orang itu, jangan masuk Islam, masuk kembali ke agamaku, masuk kembali ke agama kita semua. Oh Masya Allah arep itu gak gelem, tidak mau, saya tetap mau menyembah Allah. Oh disiksa, dipenjara, bahkan menisan. Bahkan bukan hanya disiksa, mereka diancam. Nek awakmu gak segera memeluk Islam, menesok awakmu bakal mati. Halo? Nek awakmu gak masuk Islam, awakmu bakal nek awakmu terus menyembah agama Islam, awakmu bakal mati. Mati, Bu. Mati. Nggih mati, nggih kaya kula nek gak dipinarakno ngombe mati. Nggih, aturan kan dipinarakno ngombe sisik ngono kan nggih. Monggo kaset. Mantun ngoten 7 orang pemuda ini bingung ya apa carane ben aku iso kabur saka raja iki mau. Akhirnya 7 pemuda ini mengeruk tanah, paham kan nggih? Bu, kalau jenengan ada yang tidak paham dengan bahasa kula langsung ngomong nggih. Bek niku kula nggawa bahasa Surabaya ana apa basa apa, jenengan langsung ngomong. 7 orang pemuda ini langsung mengeruk tanah. Yang dimana tanah itu tadi langsung bisa mengeluarkan mereka semua. Akhirnya mereka bisa kabur. Ketika 7 orang ini berhasil kabur, 7 orang ini sembunyi di dalam gua. Sembunyi di mana, Bu? Gua. Sembunyilah 7 orang ini di gua. Mantun ngoten bingung. Metu gua mati, nang jero gua ya mati. Metu gua kok ditangkap karo prajurit. Menjero gua iki nang jero gua gak ono panganan, bisa mati kelaparan, metu mati, menjero ya mati. Akhirnya apa? Yang bisa diandalkan sama mereka, yang bisa diandalkan satu-satunya hakikat, ya Allah, pasrah awake dhewe nang gone Gusti Allah. Robbana atina oga miladunka nggih gak apa-apa. Dan jenengan niku nek ndonga niku nggih dipahami artine nggih Bu nggih. Engko nang kate mangat Allahumma inni a'udzubika minal khubusi. Wis pokoke bahasa Arab ae kalih dipahami artine ngoten nggih. Nek ndonga jenengan gawe basa Jawa gak apa-apa, khusus ndonga jenengan gak iso bahasa Arab gak apa-apa, gawe basa
Jawa, mboten napa-napa. Gusti Allah iku paham segala bahasa. Jenengan mau berdoa pakai bahasa Jawa boleh. Ya Allah, kula paringi rezeki sing kathah. Kula jenengan paringi utange kula lunas, mboten napa-napa. Khusus berdoa. Tapi kalau sholat jenengan kudu apal bacaane. Doa iftitah apal to ora? Halo. Jenengan nek sembayang gak apal doa iftitah, gimana napa-napa. Yang penting apal Al-Fatihah. Al-Fatihah apal mboten? Apal. Nek terus mantun ngoten surat pendek kulhu. Kulhu apal. Nek kul a'udzu birabbin nas apal? Apal nggih sampai malaikat bosen kulhu. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Ya Allah pun kula pasrah jenengan sing ngatur. Masya Allah. Akhirnya apa? Allah mengutus malaikat Jibril untuk menyirep 7 orang ini. Tahu menyirep itu apa? Menyirep itu menturokkan. Pokoknya apa nek temriki basane sirep napa? Kesirep niku keturon. Nah. Nek kesirep niku kesuron. Nek mengsirepkan apa? Menggeletakkan apa sih Mas? Ora nuroni. Wes pokoknya Gusti Allah itu ngengken malaikat Jibril menurokkan itu. Menturukan. Apa sih? Menidurkan. Pokoknya Allah menyuruh malaikat Jibril, Bril, turukan wong itu. 7 orang itu, gawin turu wong pitu iku. Matun ngoten wong pitu niki dadak kesirep kabeh. Turu kabeh. Bayangkan tidurnya bukan sembarang tidur. Suwi luar biasa. Pirang tahun? 309 tahun. Pirang tahun, Bu? 309 tahun tidur sampai ganti 3 raja. Regenerasi 3 raja, yang raja ketiga ini ternyata sudah memeluk Islam. Sudah muslim. Jadi dia ditidurkan, setelah itu dibangunkan pada zaman yang rajanya sudah muslim. Niki masalah hakikat. Percaya kali Gusti Allah. Wonten malih kita tahu ada Raden Ainul Yakin. Raden Ainul Yakin niku Sunan. Hah? Jenengan gak ngerti, Bu? Halo. Tak takoni pisan Kas. Raden Ainul Yakin niku Sunan. Hah? Gak ngerti? Masya Allah, ngeten. Saya tidak mengharuskan jenengan apal, jenengan paham. Tapi nek wonten lagu kok babakane Islami, api, jenengan meluwo nyanyi ben secara tidak langsung niku apal. Ngoten nggih? Raden Ainul Yakin niku Sunan Giri. Halo. Gak ngerti temenan panjenengan iki. Oh, biasanya temeriki wonten mboten ziarah bareng-bareng ngoten niku. Oh, wonten. Nggih, biasanya nek ziarah jenengan lapo? Gopo tuku daster ngoten nggih? Mangkane nek ziarah aja gopo tuku daster. Nek wayahe ziarah diapalno jeneng-jenenge Raden Ainul Yakin niku Sunan Giri. Sakniki wonten lagu apik Sunan Gresik Maulana Malik. Hah, iku apalno? Mboten usah diapalno, rungokno ae. Engko lak apal-apal dhewe, nggih to? Hah. Nek ana lagu koyok ngono, ringekkan. Napa sih? Kenapa? Oh, salone ngaling.
Nancane wong kene ya salon ae diseneni ya, Bu. Apa kula harus begini? Biar engkau melihat diriku. Nggih. Nggih, lagi niki kula ngaji nang koyo ngene iku. Wis mboten napa-napa jenengan kan mau kula ilokno kethek. Nah, saniki kula sing menjelma dadi enake. Nek ana lagu sing apik, iku nek iso jenengan rungokno. Ojo kok lagu ngomong. Oh, lagu ngene doyan jenengan. Kudu imbang. Maksudnya napa? Antara nyanyine ambek ilmune, ambek solawatane. Kula kali promosi video kula iku, tonton. Moh. Ganjel tok. Ayo maju. Allahumma sholli ala Muhammad. Lagune ngeten. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad. Lah, kui berarti Raden Ainul Yakin niku Sunan Giri. Napa? Wau supe, masya Allah, geng. Wau supe, geng. Biar gak ngerti. Gak apa-apa. Oh, kate diiringi iki. Kula sing nyanyi. Rinyekno. Aja ngowotok. Rinyekno. Apa? Oh. Rungokke. Napa? Doae. Wae. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sapi rombak aku cek gak dukur-dukur. Sunan Gresik. Oh, munggah titik. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad. Mantep. Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Kosim, Sunan Kalijogo Raden. Cobi, jenengan lak nggawa HP sih. Nah, Google. Dadi ben gak ngowotok. Mosok kula nyanyi getu-getu Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim jenengan ngene kok. Hah? Sampai longgar aduh pegel rek. Oh, ta mriki basane seger niku segir. Temenan ta? Wih, segir. Gitu. Wah, bujuk itok. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Sunan Derajat Raden Kosim, Sunan Kalijogo Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus
Hidayatullah. Monggo ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi'a syani wa daraji al-fatayaji rotal alami ya uhailal jud wal karami wal karami. Hop. Moh aku nek vokale tok sing nyanyi. Ki suarane wis pasti enak. Suaramu. Ojo ngowotok. Ayo coba. Ya Rasul kabeh, yuk. Ya Rasul. Nggih, ya wis Mbak vokale Mbak, mboten saged. Ayo melu nggih. Sih karena tidak tepuk tangan. Bu. Kula nyanyi sampe ayo podo. Nek menisor mana pripun, Mbak? Apa cis? Ayo cis. Sunan Garsen, Manggawi Joko yang aneh, Sunan sabar gendung-gendung aja sih. Apa? Ayo podo kabeh eling salah. Wis, nggih. Tepuk tangan untuk kita semua. Nggih, masih ora tok mengkik-mengkik ngono iku. Gak apa-apa. Bu, kalau ada lagu yang bagus, tembang bagus, lagu Jawa napa malih sakniki apik-apik nggih to? Jenengan semerap ono lagu jenenge Sluku Bathok. Sakniki jenengan semerap ono lagu jenengane alamate palsu. Wonten lagu jenenge Rung Gogak. Maksudnya niku lagu sing api-api itu adalah namanya akulturasi budaya. Maksudnya bagaimana sampeyan rek? Nggih. Wong mriki niku ancen desa gak tau roh drone nggih. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya nek wonten lagu-lagu niki ben arek-arek cilik-cilik niki lho, ben sing dirungokno niku mboten lagu sing dia belum waktunya. Maksudnya pripun? Maksudnya niku cinta-cinta. Ojo weweamu. Maksudnya arek-arek cilik niki ben sing dirungokno niku alamati anak soleh, ben sing dirungokno niku sholawat-sholawatan. Nah, sape Kanjeng Nabi, jenengan nek minimal kok gak iso sholawatane, minimal ringekkan ke anak-anaknya. Ringekkan, perdengarkan ke anak-anaknya jenengan. Biar apa? Yang dihafal itu lagu-lagu yang baik. Lagu-lagu sing apik, lagu-lagu sing bagus. Ben napa putra-putrine jenengan niki konsumsine adalah lagu-lagu religi, lagu-lagu yang islami, sehingga dekne peduli karo agamane. Oh, ternyata memang lagu-lagu kados ngeten niku ngelingno awak dhewe sing gak ngerti sunan, boleh ngerti sunan. Halo. Raden Ainul Yakin niku Sunan Giri. Raden Sunan Giri itu punya julukan namanya Raden Sahid itu Sunan Kalijogo. Punya julukan namanya Raden Samudro. Halo. Ya Allah, aku sampai kayak ngene lho, Rek.
Sapa sing muni? Ndi, delok nyala ini. Hah? Muni apa jare? Tenang, bayanane larang. Nek njaluk murah ya wak RT-mu kok ceramah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten nggih, mboten. Kula ngaos kados ngeten niku nggih niate ngaji. Kula ngeten iki nggih ikhlas. Mboten. Nggih, mboten, kula mboten nyuwun sangu-sangu ngoten ku mboten. Kula pengajian kados ngeten niku ikhlas. Rungokno, ikhlas. Dados mangke panitia, Mas yo kula mari pengajian kula gak disangoni, gak masalah. Lho nggih, temenan cuma tetep tak titeni ngono ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Cobi, Raden Ainul Yakin itu kalau masalah hakikat luar biasa. Beliau itu pernah, Bu, kula nggih nate cerita. Beliau itu pernah menghadapi orang sing gak ngerti agama, wong sing duduk agama Islam, pernah ditantang. Kali wong pinter sing duduk agama Islam. Biasa kita sebut namanya dokon. Halo? Nah, dokon itu singkatan. Bodoh campur pekon. Makanya jenengan nek ngarani nyuwun tolong nyuwun donga niku nanggone kiai. Wong awak dhewe niku nggih wong Islam. Lah ngoten nggih, dungane niku tetep nanggone Gusti Allah. Jadi pernah ditantang kalih dukun. Ada Mbah Dukun. Mboten kula gak kate nyanyi. Dukun iki dadakno ngomong nanggone Raden Ainul Yakin. "He! Awakmu jare Sunan, awakmu jarene duwe keistimewaan saka Gusti Allah. Ayo, buktekno, ayo saiki adu kesaktian karo aku." Raden Ainul Yakin mek meneng tok. "Oh nggih, monggo." Mantun ngoten dadak dep-depan, Bu. Dukune karo Raden Ainul Yakin. Mbah Dukun iki dadakno napa? Ana endhog, semerap endhog. Telur-telur. Endhog iki dadakno, Bu. Tiba-tiba itu terbang. Mantun terbang, dadak endhog iki mau ketoto dhewe-dhewe. Plek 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 plek. Santrine Sunan Giri atine siak-siak. Waduh. Endhog kok iso ketoto kaya ngono ya? Dadi endhog iki tiba-tiba ketoto plek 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 plek. Mantun ngoten dukune ngomong nang gone Sunan Giri. "Ayo, Sunan Giri, saiki giliranmu." Mantun ngoten Sunan Giri maju ngomong. Ya. Endhog situk didodeng. Bismillah ya Allahu ya Rahim. Endhog siji iki lho. Munggah, mengatung. Apa ya? Menggantung. Tahu basa menggantung? Apa-apa nek sini apa jenenge? Mengambang. Duduk mengambang le. Mabur. Mosok mabur. Nggih, mabur. Ternyata endhoge niki mau mabur. Manten. Aja ngono ta, Pak. Aja atekmu nindoke sapa. Aku ki lagi serius. Tolong fokus. Endhoge niki mabur, terbang. Mantun ngoten, endhog sitoke didoteng maneh. Bismillah ya Allahu ya Karim. Endhog kedua terbang. Rene. Ki popong ana sing tak tutuk to. Bismillah ya Allahu ya Karim. Dok telu mabur. Dok papat. Bismillah ya Dzal Jalali wal Ikram. Bismillah.
bismillah. Endok niku iso terbang kabeh. Jarene santrine Sunan Giri, ya Allah Mbah, kok jenengan saged Mbah Sunan? Iki hakikat percaya nang gone Gusti Allah. Sing nerbangno iki ya Gusti Allah, nek gak ono Gusti Allah, aku ya gak iso. Hakikat percaya nang gone Gusti Allah. Mangkane ben nek jenengan duwe PT kok gak ngendok-kendok sebulan silite. Bismillah tawassalna bilang ngoten sebulan buh. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya awak dhewe niki dikengken nguatno iman, dikengken imane ben kuat, ben napa? Biar tidak terpengaruh dengan aliran-aliran yang nek dipikir akal iku masuk akal tapi ternyata menyesatkan. Mangkane kudu ati sing gawe urip niki Gusti Allah. Sing maringi rezeki niki Gusti Allah. Sing maringi putra-putri sholihah niki Gusti Allah. Wis pasrahno nang gone Gusti Allah, donga atine dikantilno tenggene Gusti Allah. Gumantil ati lan pikiran rasa ing badan kabeh jaran mukjizat Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman, minangka dalan manjinge iman. Monggo selawatan ya Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula nderek tanglet teng mriki biasane pengajian sampai jam piro? Mboten, kula gak tanglet sing cedhek-cedhek panggung. Kula tanglet jenengan. Biasane nek ibu-ibu iku jujur. Coba. Tiyang mriki biasane pengajian sampai jam piro? Hah? Jam 5. Oh nggih. Memang penceramah liyane nek ngaji teng mriki nggih sampai jam 5. Loro, telu, papat, lima. 4 jam. Masya Allah, biasanya penceramah juga 4 jam. Ya Allah, gak gopel ya lambenya ya. Ya Allah. Yang terpenting jenengan tetap ono sing digawa mulih. Maksudnya nopo? Mantuk niku tetap ono manfaate. Mas yo temeriki sawangane guyon, temeriki sawangane nggih biasa-biasa mawon, tapi mulai imannya harus kecas. Kecas itu bagaimana? Charger mengcas. Apa? Di sini bosonya mengcas itu apa? Mengeces. Bukan masalahnya, kula niku mantun saking Jambi, kula niku mantun saking Jambi samingguan dereng mantuk. Dadi nek basa Jambi, kula niku kan ngomong, kita harus mengeces imannya. Ternyata teng bahasa mriko, ngeces niku ngiler.
Makanya kula kan tanya, bosonya ngeces nopo? Mengisi daya. Nah, mencas iman kita, mengisi daya iman kita, imane sing medun munggah. Oh, ternyata masalah rizki itu masalah hakikat. Ojo awak dhewe iku kok gopo. Kadang-kadang awak dhewe iki ngeten, Bu. Aku ndonga njaluk soge, ya ono yaene gak dikek ya mbek Gusti Allah. Aku minta kaya itu dari dulu, tapi Allah tidak memberiku kaya. Sabar. Ora usah kesusu. Al-ajlah minasyaiton. Sesuatu yang kesusu, terburu-buru itu tidak baik. Kesusu iku gak apik pun biasa mawon. Diparingi rezeki nggih dilakoni, diparingi sakmenten nggih dilakoni. Nggih ada memang beberapa hal yang harus dikesusukan, diterburu-burukan. Apa ya bosonya yang enak itu? Ada sesuatu yang kita harus kesusu. Apa saja itu? Yang pertama, apa hayo? Sesuatu tidak boleh kesusu kecuali hal ini. Yang pertama, taubat harus dikesusukan. Apa sih bahasa Indonesianya kesusukan itu? Diburu-burukan, cepetan, nek tobat ojo diundur-undur. Nang gage nang tobat, nek jenengan kepengin soge, tobat. Halo. Nek jenengan kepengen soge, tobat. Lho ning, apa hubungane tobat ambek soge? Apa hubungane tobat ambek duit? Ya kono hubungane. Ternyata rezeki iku iso cupet. Tahu bahasa cupet? Cupet itu seret. Rezeki iku iso seret gara-gara dosa sing dilakoni. Ternyata dosa iku iso cupet gara-gara dosa sing dilakoni. Jenengan rumangsa rezekine seret, rezekine cupet. Monggo introspeksi diri sendiri-sendiri. Ya Allah, aku mari nglakoni dosa apa ya? Kula nyuwun sepura. Hal itu harus segera dikesusukan. Harus dilakukan cepet-cepet. Harus disegerakan. Cepetan. Ojo katik ditunda, tunda. Apalagi hal yang harus dikesusukan, disegerakan. Tamu. Nah, nek ono tamu tenggene griyane jenengan harus segera disuguhi. Halo. Nek ono tamu nang gage disuguhi. Padha kaya ono misale ono penceramah. Terus mantun ngoten dugi, iku kudu nang gage disuguhi. Contoh misal, teng mriki niku hawane adem. Biasane penceramah iku dikei wedang jahe, iki diparingi wedang jahe. Niku contoh. Contoh mawon. Napa, Bu? Teng mriki pancen niku nggih, napa? Tradisine memang gak atek ngoten-ngoten nggih. Okay. Pokoknya ditukno buah wakeh ngono nggih. Ceramah mbek dikon kecapan buah ngoten nggih. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya awak dhewe dituntut untuk menjaga imannya sendiri-sendiri, ojo sampai iman iki mudhun. Kula paringi kunci ketika iman turun, apa yang harus dilakukan? Aktiru min qauli la ilaha illallah. Ake-ake maca la ilaha illallah. Jenengan kira-kira maca la ilaha illallah sedina sewengi ping pira? Gak pernah. Ping kathah. Masya Allah, saking akeh sampai gak kehitung. Masya Allah, tabarakallah. Jenengan nggih ping kathah maca la ilaha illallah. Nggih, Masya Allah, kok kula koyo gak percaya ngono ya. Ojo lali muni la ilaha ketika iman naik, ketika iman turun, ojo lali muni la ilaha illallah. Jenengan nek semerap, artine suluku-suluku batok. Suluku batok
lho niku la ilaha geleng-geleng Bu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nek dalu tangi, ibu-ibu dalu tangi mboten? Oh tangi, lapo? Ahahaha. Nek dalu tangi ndonga tahlil la ilaha illallah. Jenengan kok suluku-suluku bathok niku lagune zaman biyen sebenere, cuman direinkarnasi. Maksudnya nopo? Biyen kan nadae suluku bathok niku zaman biyen. Nek orang zaman dulu, mbok-mbok, mbah-mbah niku senenge lagu ngoten nggih Bu nggih? Nggih, mbah-mbah niku lagu-lagu itu suka yang ngoten-ngoten niku pelan-pelan. Mbah-mbah niku lagune ngeten. Ya Nabi, salam alaika. Iku mbah-mbah iku. Nggih, lagune niku seneng sing pelan-pelan. Kaya sakniki Maulaya sholli wa sallim. Biyen mbah-mbah ngoten-ngoten. Mbah-mbah niku Maula ya sholli wasalam. Mbah-mbah itu. Sekarang itu dibikin vibe, dibikin suasana yang lebih semangat. Pripun? Sluku patok ela elo sirama menyang leh oleh payung. Ya Allah, arek cilik-cilik niki lho saged secara tidak langsung nggih napa mboten? Nek setelane bendina ngoten niku, bendina sholawatan, bendina syiiran-syiiran, arek cilik-cilik secara tidak langsung dia hafal. Nek bendina sing disetele rungkat. Nggih hafal kan? Sirama menyang Solo leh oleh payung muta mak jendet loloba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen ibadah. Monggo selawatan. Allahumma Sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina amin nggih. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Halo belakang, amin Bu. Yuk, beras akeh, duwe akeh. Duwe akeh amin. Kanggo sangu lunga sing dereng budal haji tak dongakno ndang budal. Jenengan sampun budal dereng? Muga-muga ndang budal. Barokahe Kanjeng Nabi. Muga sing jomblo ndang rabi. Coba sing banter, sing jomblo-jomblo sing banter. Muga sing jomblo ndang rabi. Sing tuwa ndang cepet. Jenengan pun kerasa tabuk nek badhe mati. Sing tuwa ndang
cepat kaji salawatan Allahumma sallim ala sayyidina Muhammadin adana ma fi ilmillah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adana ma fi ilmillah Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada dereng tah. Cobi kula tanglet panitia, memang temeriki buyare jam 5. Panitia gangge ae. Apa-apa? Pancen heeh. Apa iku heeh? Oh, nggih. Nggih, muga-muga tambah heeh. Sing temut ngaji muga-muga tambah heeh. Lancar rezekine. Maksudnya niku heeh iku heeh lancar rezekine, heeh lancar usahae, heeh tambah meningkat imane. Ngono. Sing penting mugi-mugi tambah sedaya keapiane awak dhewe sedaya. Ngoten nggih Bu nggih? Nek pengajian kados ngeten jenengan harus bisa memilah ana apike gawon mulih, nek ana eleke aja digawa mulih. Ngoten nggih Bu nggih? Mugi-mugi sedaya diparingi sehat awake lancar rezekine kathah halal barokah, lunas utange. Soli-solihah putra-putrine. Amin Allahumma. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Kula pikir guyon. Serius ta niki? Nggih ta? Oh, tasih semangat sedaya. Nek tasih semangat, sedaya tunjukkan semangatmu nggih. Yo. Alamate soleh iku. Lah ayo cari semangat. Ayo iku papa asih. Hop. Tunjukkan semangatmu. Lah saged lagune to nggih? Coba saya aja disapuhi. Kaping 3 asih. Hah, ngono lho, maksudnya kula ngono nggih? Yo. Ganjel. Yo. Kaping 3 atas nggih. Ngeten nggih Bu nggih. Nah, ben gak ketara ngono nek duwe utang. Ayo. Yo. Kaping 3 yang sama. Semoga pengajian ini memberikan manfaat barokah. Kalau engkau masih merindukan diriku, pejamkan matamu. Mugi-mugi angsal barokah manfaat. Nek ana api yang jenengan gawa mulih, nek ana eleke aja digawa mulih. Jangan lupa anak-anak kita perdengarkan lagu-lagu yang optimis, perdengarkan lagu-lagu yang religi, biar nopo, biar anak-anak ini secara tidak langsung belajar dari solawatan-solawatannya. Ngoten nggih Bu nggih? Kula suwun jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Ojo mulai dhisik sadurunge ditutup doa. Niki sing doa sinten? Oh kula. Nggih, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Mugi-mugi sing tumut donga angsal barokah manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ashfi anta syafi mu'afi antal mu'afi la shifa illa shifa'uka shifaa la yughadiru saqaman wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula, bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas, kirang sopan, kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula. Kula tetep walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Demikian tadi Maidatul Hasanah dan doa dari Ning Umi Laila Surabaya. Semoga ilmu yang kita dapatkan hari ini sangat bermanfaat dan bisa kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin amin ya robbal alamin. Tentunya saya sebagai pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dari awal sampai akhir dalam membacakan susunan acara banyak kekurangan dan kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Masih dilanjut dengan Kasima, tentunya Bapak Ibu jangan kemana-mana. Kasima masih akan menghibur Bapak Ibu semuanya dengan lagu-lagu religi dan lain sebagainya.